Oper Pak Dalang. Sik to urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ah, ya ana nggone dhewe-dhewe, lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa cur bangku. Beraku Larso. Kene sampean ning tengah no Mas. Lintang asmara. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampeyan iki ning tengah ae tak piting lho ngene. Ya Allah. Tengah kene lho. Lho wedi tekan Mas Cahyo ngeten iki. Halah. Lho mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja 100 masih jomblo tapi pengalaman. Oh. Sak njabane lumrah ning. Mila Pak Mujito nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun pangapunten ingkang agung saestu. Nggih. Lah sak menika gentos kula tak minangkani pamundhutipun para sepuh sing adatipun angger kula sowan wonten Ponorogo. Bu Kesi nika yen ning radio kali Pak Anom mesti kok nembang kutut manggung ning bareng melu bojone dhewe malah tau kutut manggung. Ngoten niku. Kula pitados sing tasih kepara lenggah menika genah piyai sepuh sing tasih kemutan sok nyetel radio, ceklik ngoten dalangipun Pak Anom Surata terus kutut manggung melengking dening Sinden Kesi. Saderengipun kula ngaturi Mas Gareng kalian Mbak Elisa. Yo, Bu Kesi gemeni wektu. Sisan gawe tak aturake karo Bu Sri, tebih saking Surabaya, Bu. Kula mayang teng Ngawi jenengan nusul, wingi teng Karanganyar nggih nusul sekalian nyewa mobil. Wingi teng Madiun yo nusul. Kok nusul terus to, Bu? Nanggape kapan, ora? Mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun. Monggo Bu Kesi Rahayu, istriku tersayang. Oper Pak Dalang. Sik to urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ah, ya ana nggone dhewe-dhewe, lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa cur bangku. Beraku Larso. Larso. Le, anakku gelar pamayang. Tiwas Larso ngene lho Jan. Gelar sesuk lek ndalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya Le ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Sampean wis siap tenan dadi dalang? Nggih. Enek sinden ayu pengen ngelirik, tak jewer kupingmu pendek tenan. Heeh.
So lek anu wayangan rasa ngangge sinden le. Sindene lanang wae. Lanang wae. Lanang wae. Mau tak sambatke. Nganggo tak muji. Aku lek anak lanang pamane karo gelarnya Mbak SMP nu rekake ya saiki ngangge apa jenenge iki minyak wangi. Nganti nek bapak entek ae. Wes sajake rekake ya wis mulai tebar pesona ning sekolahan. Le sik SMP aja kaya ngono. Pakmu mbiyen SMP ora ngerti apa-apa lho, Le. Wong dijak rabi karo mbokmu tak rawangi nangis kejret. Ora percaya. Ya. Rasa Nun sewu bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutut manggungi sinden Kesi? Alhamdulillah, sik kangen lho Bu Kesi kaya ngono kuwi. Nggih, matur nuwun. Kula ugi nderek ndedonga tembang kutut manggung menika kula kentunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni. Pangajap ing ndedonga mugi-mugi tembang kutut manggung menika saged dadosna kirim donga dumateng Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah manjing wonten kasuwargan tentrem ayem nyanding mirengaken tembang kutut manggung. Lho, mireng lho, Pak. Nggih. Mau pun ngingok kula Mbah Minah. Saenak nderek kula pripun mboten Mbah. Panggungan kula tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk haiis. Selek tuku haiis ta. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu neng kono. Ayo jalan Pak Rohadi. Cocok tenan dari supire ya senggel kowe Pak Rohadi. Jomblo kae. Wis pokoke alon-alon dhisik nggih. Tak sewakne lho Den sinden. Oh iya. Alon-alon dhisik. Tulisannya Apa iki? Mbah, kali aku bilang. Neng pelang. Eneng ngepala Ongkeke Bu. Riyen niku saestu Bapak Ibu Pak pepunden kula Pak Mujito niku jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi angger nusul Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang kutut manggung ngoten niku kula niki nyapa kok iso kringeten dhewe ngoten gumun. Wah kula pun batin mendah kaya apa aku sulek ndalang terus duwe bojo sinden kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ngijabahi alhamdulillah sampun kelampan. Kula mengku sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Sanelok tenan niku kemurahane Gusti ingkang nyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok njalaki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan guyon jane ngoten niku mengke men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu nggih. Dasar dalang wis maklum. Mula asine aku ora setuju lek anakku dadi dalang. Samarku lek ya kowe kon jarake sinden. Sinden, aja lho ya gele ya.
Ibu arep bahagia harus bapakmu ngono kuwi lho Le. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkung kan lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok aja nyareke sinden-sinden mesakne ibu lho, Pak. Sing ngomong sapa? Rangkunge mbiyen ki aku njaraki niken salindri genah, Pak. Lanjutkan, Pak. Ayo, Bu. Anggunge saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Habibah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggung nikutut. Ayo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Yo. Kembal guys. Kang. Kembal guys. Kang. Ya guys. Wah. Kang. Lukis kenal. Ayo Sim, ganti Mas Sim. Kang. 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 Kula mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Jas, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus, Nduk, nek, Nduk. Mangga mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Neng jaten gong neme saiki wis loro. Prunggu sitoke wesi. Apa-apa iki nyepaki rambut. Ayo nggih. Koran ombake ya Bu, ngur-ngur. Apike ngono kuwi lek janaran Pak. Oh iya. Enggak apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. Pinarake. Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk-mantuk terus astane iki mlebu ning sak. Kukur-kukur. Yo, mlebu gending ayo.
ta wis parak esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakane baleni meneh. Yuk, pira swara? Yo, sinden kabeh. Cik, ro, lu. Iya. Nggih nggugah semangate sedaya para penonton ing tasih jenak pinarak. Nggo kula nyuwun partisipasi nggih tombo adem sing yuk sinden kabeh sing yuk kabeh para lenggah kabeh para penonton. Kersa nggih Pak? Kersa, ingkang kersa kula dongaaken mugi-mugi tambah kathah rezekinipun. Sing yuk sinden yo penonton. Jiro lu. Iya. Nonton? Sinden saanane tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Diwalik men ora goseng. Sing yuk sedaya para penonton sing yo niku sindene. Nggih. Yuk niku sedaya para lenggah sing yo sinden. Melih nggih Pak nggih? Nggih. Jiro lu yuk. Dan numpak tronton momot gabah kabeh penonton muga-muga barokah. Dan terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok Genti, Mbok Genti. Ya Bu. Aku tute dialange cilik. Ata omben. Aku. Aku. Nyeni kabeh kok ya kota reok kok ya luar biasa. Ngomben terus segone teko. Kok pinter ya Mas ladene ngepaske. Heeh, bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi. Nggih, pas banget. Tulek mlakune oh. Alon-alon timlik. Matur nuwun dumateng kadang-kadang juru ladi Karang Taruna ing Bringin mriki sembah nuwun. Elok temenanan kopen tenan bengi iki matur nuwun Pak Mujito katresnanipun dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan anggenipun tansah paring kamulyan dumateng para seniman. Nggih. Yuk, oper, ayo coba. Mangan Nggih. Pakan Pandurung. Minir. Hatta pakan kutut
Resi. Cahyat mojo Alhamdulillah Madyanto menika tembang cara lawas parandene tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Mila kula ngaturaken panuwun menawi Bapak Mujita mesti kelingan panjenengane menika le mirsani wayang, le mencermati wayang niku wiwit alit. Nah, mila nggih mboten aneh mboten mokal teng wayang niku komplit. Tembang-tembang ala sekarang sing jadul sing klasik pokoke komplit niku matur nuwun. Monggo Mas Gareng Pacitan sesarengan kalian Mbak Elisa. Ya, nggih. Dayoe teko men jumeneng. Yuk, dados. Mboten namung Mas Gareng Pacitan ingkang asring sowan wonten laladan Ponorogo kelebet Mbak Lisa menika menawi kula tingali wonten ing YouTube menika nggih kaya wis omah teng Ponorogo. Mila kula nyuwun pendapat jenengan Mbak Lisa langkung rumiyin magepokan kalian para pamirsa wayang wonten laladan Ponorogo niku mungguing pengamatan jenengan pripun? Oh nggih. Anu Mas Tetro, kalau wonten Ponorogo niku anane namung remen seneng nek wis mlumpuk niku wargane niku istilahnya napa nggih nek tirakat nggih diniati dan semuanya niku nggih budaya ngaten lho dadose nggih dinikmati secara detail ya dalangnya ya guyone sindene kabeh ora kok pilih-pilih ngaten. Jadi masyarakat Ponorogo menika sangat-sangat remen budaya utamanipun wayang menika Mas Petro. Dados asring sanget nggih jenengan sowan Ponorogo. Lah nggih enggak tahu ya dilalahe kok ya ngubeng minggir ten Ponorogo niku bola bali bola. Bolane kek mburi mangko ta. Mboten yen pancen asring teng Ponorogo timbangane wirawiri kaya Setlika Yogya Ponorogo. Mbok anu kemawon damel griya teng Ponorogo sisan. Malah ya rencana, tapi nggih wonten sederek juga sih di daerah Pelancongan itu juga ada. Dadosnya nggih
pun asring lumayan lah kalau sama Ponorogo agak kenal gitu. Oh, ngaten. Oke, komen sing penting wis mangan sate karo nganu apa? Dawet. Dawet jabung. Dawet jabung. Ya nggih, nggih. Ya. Lek Mas Gareng napa makanan khas Ponorogo sing jenengan senengi? Ponorogo niku yen panganan kabeh enak, Mas. Oh, nggih. Sedaya dulur Ponorogo niku maniak makan, maniak angkringan, maniak seni, maniak budaya. Nggih. Niku lek Ponorogo Witrikala taun 2009 kula nderekne Pak Sento Yitno Carita bapakipun Mas Klitik. Nggih. Niku ket biyen teko sakniki priyayi Ponorogo ki tetep budaya demen wayang, demen marung, demen mangan. Nggih, nggih, nggih. Iki wala Ponorogo niku nuwun sewu lho Mas. Benten kalih sanes-sanesipun. Ora bedak-bedakne dalange sapa, ora bedak-bedakne sindene sapa, ora bedak-bedakne dagelane sapa, sing bener kanthi rasa ikhlas lillahi taala, aku kae sing tak undang. Niku kula jenengan ngendikane niki kan nggih mboten napa niku biasane mboten namung kula kadang kala Mas Tralala. Nggih. Wonten Mas Sumar Bagyo, Nggih. Mas Jo Klitik, Jo Kluthuk, Abai Kirun, Mas Komet Dodok pun biasa kalih panjenengan. Cak Yuda. Leres niki Ponorogo niku sedaya nggih pun diundang. Niku napa kok bengi niki sing diundang kok Gareng Pacitan. Nah, iki asik ora ngerti iki sebabe apa iki? Pengiritan. Lho, sing jenenge kesenian niku ukurane dudu babakan materi nu mboten. Nggih. Lho pripun Mas? Lah ngoten niku jenengan padha karo nuwun sewu rada nyepelekke kare Pak Mujito piyayi sembodo kaya ngono. Niku setun tresnanipun Pak Mujito dumateng panjenengan ngoten niku. Lho kula mboten kok badhean kali Pak Mujito niku mboten. Lho kula wau jadwale namung limbukan alhamdulillah. Diunggah nang nggone gara-gara sembah nuwun Pak Mujito nggih. Sing penting iki seduluran lho, Mas. Sedulur aku ki ora tau mikir apa-apa kok ya. Tenane. Ora mikir kowe. Mboten mikir, sedulur kalih duit ki kula tetep mikir. Mikir apa? Duit. Apa? Mbak Elisa, Ya, Mas Gareng. Mas Sahyokun tadi Nggih. remenanipun dulur-dulur wonten ing Laladan Ponorogo menika enggal-enggal mawon niki sedaya pesinden utawi setunggal mboko setunggal menika nembang. Oke, siap. Oh, pokoke Ponorogo ki wis ndang set ndang nembang. Mbak Elisa nembang, Mbak Umi nembang, Mbak Winong nembang ngoten niku. Niku weh Penak no gaweane Gareng malih penak no. lah nggih to dicocokkan Nggih. dengan keadaan. Nggih. Goro-goro maksudnya Mas nggih. Nggih. Nggih kedahe niki wonten pamundutan wau. Tembang kangen napa-napa Tembang Mbak? kangen wonten, podang kuning wonten. Injih. Cobi tembang kangen riyen Mbak Lisa sing ngaturke Tembang kangen, jenengan. siap. Kuwi kono, Nduk. Piye? Kok ganti posisi ngapa sih? Aku lho pengen deket Pak Mujito. Lho wong awakmu wis karo kono ngono kok ya dadak. Aku ki mau nek berselisih paham lagi gitu loh. Jadi aku kan mengambil jarak. Ya ora mengambil jarak awakku kuwi asline kuwi aku nek kono kuwi ya njlintut buri kok. Kulino ya nggih. Wonten lagonipun apa Mbak Yum? Tembang kangen. Nggih, dikinangkani. Monggo dipun aturaken dening Mbak Lisa sesarengan kalian kanca-kanca Madangkara. Lajeng kemawon nggih Mbak nggih. Nggih. Monggo Cok, tembang kangen. Dados.
Pak Daryono Klikorjo Madiun Laras. Muga-muga akeh rezeki, panjang yuswa, lancar usahane. Lancar usahane. Tur dawuhipun Pak Mujito menawi mangke karenan penggali tur warga masyarakat meniku saestu antusias anggenipun mirsani wayang. Mangke taun ngajeng ugi badhe wayangan melih. Amin. Ning tanpa ngangge dagelan gareng. Mas, kula dongane udan ki ora sirep teko saiki. Kok yo arep melu golek sandang pangan mae ngono jenengane kok yo. Nggih, tetep ngangge dagelan gareng. Nggih. Tralala. Akeh lho gareng akeh kok ya ora apa-apa bebas menanggap ki bebas. Mosok pisan tok kapok to, Mas. Kok yo nggih, golek sandang pangan kali Mas Cahyo niku repote neten iki. Ning nggih nuwun sewu, emang Bapak Cahyo pun tadi seorang sarjana, seorang dosen. Oh dadak ngerti kula porsi-porsine kula ngeten iki, nika ngoten nika kan pirsa pas Cahyo niku. Dadine kula ngeten iki nggih namung donga mawon ya Allah. Muga-muga Pas Cahyo ngejob kula. Ya Allah, muga-muga Mas Cahyo ngejob kula. Kula nggih ngoten terus, Mas. Sampeyan lek ndonga ngoten niku malah salah. Lah kok pripun lho? Mugi-mugi wonten piyayi nanggap Mas Cahyo lajeng ngejak kula. Ngoten. Ya Allah, mugi-mugi wonten priyayi ngejob Mas Cahyo ngejak kula. Nggih, niku dereng karuan lek dadi lho Mas. Lah terus Mugi-mugi ngejob kula ning nggih mboten batal. Lek batal merongos lho sampeyan. mugi-mugi ngejob kula mboten batal. Nggih, mboten badhe batal, tetep berlangsung wayangan dengan sukses lan ugi mugi-mugi lunas. Lek ora dibayar merongos nang sampeyan. Padha wae. Kok yo ora welas ya Mas. Kok yo ning mboten Mas. Nggih. Sportivitas dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Nanggap bior. Nanggap bior ora tahu tegese muni ning mburi, ora tahu grundel, kabeh ki barang sing halal, barang sing becik dipangan yo enak, diombe yo ora nyereti. Nah, nggih niku. Napa melih sewanteng beliau Pak Mujito. Pak Mujito tenan nduk awake dhewe iki lho. Ora kapiran, wis panganan lumintu. Ora cara awake dhewe wis dadi seniman, paling ngopo kuwi tugase ya menghibur Masyarakat, dulur-dulur ingkang masyarakat. rawuh. Lek Pak Mujito gawe tentreme masyarakat Indonesia. Nah, Membuat dadi bakar betise NKRI. Kula abot banget. banget. Abot banget gaweane niku abot Nggih. banget. Itu siap sedia terus. Abot tenanan mula lek iki wis Panggilan dikei makan. rejeki, iki syukuran bengi iki kanthi meriah. Nah, iku. Sing rawuh ya akeh. Akeh banget lek sore mau penonton, lek wayah gara-gara tesih wungan niki sedaya menika penanggap. Amin. Nggih. Nanggap wayang klasik tanpa gareng. Mas, iki liyane banyolan kuwi apa ora nek? Boten, tetep kalih jenengan. Wong kula niku milih utawi nderekaken piyayi ingkang kepareng nimbali kok Mas Gareng. Leres, leres. Lah niki wonten pernae yang disawang niku kaya adike Mbak Elisa. Nggih. Naminipun Mbak Birgita Ayu. Dereng nanti panggih nggih ya? Udah pernah belum? Kula to? Oh. Kula dereng. Nah, iki mungkin Ya. ketemu. Siji loro telu, Oke. nomor telu. Nggih. Sing pundi to? Sing nika lho Mbak Bigri.
Siji loro telu. Wah. Wah, kalau kita rak siji iki kok. Ora. Kita telu iki Bu Kesi lho telu. Ayo Bu Kesi. Ayo. Nggih. Menika kula kadang niki sareng kali Mas Aang. Nggih. Kalih niki. Ah, nggih syukur. Ya, Ya Mbak Ben kita tukung men jumeneng coba kaya apa. Ayo. Mangga. Awas. Mang tepangan niku kali Mbak Gita niku. Nggih, wilujeng dalu, Nak. Nggih, selamat malam. Mas Selamat Dereng. pagi. Selamat pagi. Wektune wis goro-goro. Ya. Alhamdulillah, ketemu ping pisan apa ping pindho? Masa to Mas, aku kok lali. Wah, kowe mesti duit entek mesti Duit lali. entek ngono lali kok, ya. soalnya. Oh, nggih, pepanggih ping kalih. Dua ini ya berarti ya. Nggih, Mbak Berarti Bir kita sudah pernah bertemu ya. Ya bertemu ya bertemu tapi geblekmu lirih ae, kene ora kanggo kasapan apa-apa kok ya. Ya banter wae wong ki gototno. Bir kita Dalam. ora sak kene. Ya apa? Kene lho, sisan. Matane. Iya. Oh, Ya, ngeten iki Jo. lho, Mas. Ngeten iki panggih pisan ngeten iki lek tengge Mbak Begita iki mesti ndang plek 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 plek. Langsung mriki plok. Tenan lho Mbak Begita iki. Iya Mas Gareng. Piye Lah kabarnya? pamane jenengan terus duwe garwa kaya Mbak Birgita kira-kira seneng apa marem? Alah, lek ngeten iki kula duwe bojo kados Mbak Birgita, ngeten iki kula Nggih. ki mboten seneng, Mas. Gusti Allah, sampean nih, sak sampean nih. Aku wis ora seneng blas. Sampean nih kayak bagus-bagus so. Sebabe apa kok ora seneng? Lah ngeten iki kula tinggal tanggapan nggih bubrah. Padahal kalau rai kula ngeten niku malah medal kados jenengan. Iya. Muga ya Mbak Birgita menika para kadang dulur-dulur sedaya Nggih. ingkang taksih wungon menika Nggih. remen sanget mbok bilih panjenengan nembang. Oke Mas Gareng. Nggih. Mbok bilih enten pamundutan Pak Dalang. Wonten apa? ingkang ngersakaken Mbak Lisa wonten mboten tesian? Mboten niki wau, cuman nanti kalau Mas Gareng juga bisa nyanyi loh ini. Oh, Mas siap. Gareng. Nanti kalau duet Mas Gareng. Mbak Anu duet. ya, Pak. Dadi iki dramane critane jenengan niku piyai kakung duwe garwa loro Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Lah mbok rasa to Mas iki. Lah upama. Ora usah diupamakne wong aku urung wis bayangne gawe wis mumet to Mas. Lho, urung dicoba kok wis mumet iki. Boten kula boten kersane nembang piyambak mawon riyen. iya. Kula bingung mengke. Ha iya. Kula pun dadak Mas ngeten iki pun. Lho paling ora jaluke paling ora ngeten iki Fortuner Mas. Wong aku agia isih kredit. Kene sampean ning tengah. Tengah no Mas. Nah, Lintang aku- asmara. Nah, kuwi lho. Aku tak nisih kene ngapa to, Nduk? Sampean ini ning tengah ae tak piting lho ngene. Lah. Ya Allah. Tengah kene lho. Kula wedi tekan Mas Cahyo ngeten iki. Halah. Kula mboten wedi pripun wong mriki nggih kados ngeten iki. Emas 24 karat. Heeh. Terus 24 karat. jenengan 24 karat. 24 karat. 24 karat. Tembogo. Aja sia-sia. sampean aja Sio-sio. nyanyi lho. Aja Tembogo nyanyi, iki lho, iki Mbak gawang Tune. kelir iki ya tembogo lho. Oke lah, tembogo kan digawe. Lah kuwi digawe panci kok. Diobori tok kok nggih. Iya. Panci keprukne sampean kuwi malah ora. Lah apa-apa kena tangge mode TikTok kok ya. Waduh. Ngepruk panci mawar bluduk kok. Ha iya. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara. Nggih, coba trio. Trio. Tenan aku duet karo iki ameng-ameng nyawa. Lah nyapa? Aku wedi ngungak ning omah iki bedane kesuwian. Oh iya. Lah nggih to. sing Bejane omah. dagelan iki ngono, wis disyukuri aja. Ya disyukuri dhuwur syukur ngisor ki lho. Ngamuk ya. Marahin nesu tok. Nggih, monggo Mas. Nggih, monggo. Mangga Lintang Asmara dados.
aku bisa adumeni marang sangat yang Rasa kangen hangliputi Liratamu lendaki seksi Bakal balik jadi Janji sekolah mati Sekolah Wah, nembe ngertos niki lek Mas Gareng Mbak ya suarane bergas jos tenan. nggih ngantok nggawa gamelan dhewe. Mboten kok. Larase kono dhuwur kene malah blero dhewe kok ya. Wong dadak. Niku jenenge siasat utawi strategi. Wong dasare yo remuk kok Mas. Oh kula nek ngomong apa eneke ngoten mawon wong elek diomongne apik malah nggih ora penak. Kados beliau ingkang mengku gati Mas. Blak kutang terus terang. Yen ala yo ngomong ala ning apik ngomong apik. Nah, kula dipercados Indonesia sebagai beteng utamanipun menika ketentreman negara Indonesia. Nggih. Tenan. Ning dereng marem Mas Gareng menawi niki artis-artis Madangkara tampilke bebarengan. Ngoten. Nggih, monggo. Kula nyuwun dumateng Mbak Tri Hastuti, Mbak Winong, Mbak Birgita lagi dan Genduk Umi Hafifah. Nggih, kaya apa? Pokoke niki wis sing cantik-cantik jelita wis ditokne nang gone goro-goro. Nggih. Wah, nggih, monggo. Ya, langsung kemawon dalam lagunya nenggih Lestari. Ya, Pak, ganti Pak. Ganti Pak. Apa? Ganti. Lagu yang viral hari-hari ini Pak. Apa itu? Tombo Kangen Pak. Tombo kangen. Aman. Aman. Oh alah tombo kangen. Tombo kangen ya? Tombo kangen. Wes. Monggo. Aku ben rada ngerti karo tembang-tembang baru. Lah, nggih lho Pak jenengan iki. Nggih. Jadi lawas tapi viral lagi naik lagi Pak ya. Oh iya. Hah? Tombo kangen. Nggih. Tenan. Ya, 1 2 3 4. Nggih. Iki wis tenan kabeh iki sing jogete dikompakne. Sing pertamane piye, Tik? Aku pengen ngerti. Garingan piye? Mas apa wis lali sliramu? Nah, Dek semono yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Waduh. Apik to? Tapi Kak sing nyanyi saya tetap bagus. Oh iya. Apik no, sapa sip lho aku. Kan nganggo ngelik Pak Yoyo. Pakai ngelik kalau jam segini. Ngelik barang iki lho. Lagune Ngeliknya harus beda. Modele cengkoke tularan aku. Biasanya au. Coba aku pengen ngerti ya, coba diaturake. Nggih, monggo. Gong lu to tak iki mau. Ah, nggih. Ya. Wis padha karo Soryuda lah.
Ayo. Monggo, tombo Kangen. kangen dados. Pancen Madangkara memang untuk Anda tenan.
Leres. Papati wis ngadeg ngono wae lah entek kabeh tenan. Ki Kandhani kok mula priyayi Ponorogo niku tansah remen teng budaya. Wah, nggih. Nggih, pokoke remen teng budaya, remen mirsani ya remen nanggap. Nggih. Kula lek teng ngene Ponorogo niku pun to reoke nggih kondang. Nggih. Napa melih bangunane nggih kondang. Leres. Iki awit rikala semonten niku napa niku istilahnya niku munggah-munggah niku napa ketingkatan infrastruktur niku wah luar biasa. Infrastruktur. Infrastruktur. Kaya nggih. Infrastruktur. Napa Mas saya? Infrastruktur. Infrastruktur. Oh, kula mboten tak dadi kulira dadi wong pangkat lho, Mas. Wah, iya. Dadine bingung lek ngomong benten kalih panjenengan. Kula lek kula kalih panjenengan ngeten iki chemistry-ne pun cocok. Cocok. Jenengan priyayi kula tiyang tani. Nah, eneng lupute jenengan sing ngandani, eneng benere padha digawa bareng-bareng. Amin. Ning ampun ngantos nempelake karo para tani. Rata-rata penanggap wayang menika mayoritas dari kaum tani. Nggih. Wong bersih desa nika do iuran do swadaya lumpuk-lumpuk saka para kadang-kadang tani dilumpuke marang bendara desa. Akhire nggih nanggap wayang kaum tani niku. Nggih leres wong niki kula pasti karo kahanan nggih kula piyambak lho Mas. Oh ngaten. Ning nggih alhamdulillah Susilo Bambang Yudhoyono. Apa Gus? Nah, Presiden Republik Indonesia. Oh nggih. Sangka Pacitan. Nggih, leres. Dosen Bapak Ki Purbasmara. Purbasmara saking Pacitan. Lah niki dalang kentir saking Pacitan. Alhamdulillah. Najan tani-tani lek gelem ngleluri budaya ya ora ketang lopo nggih klungsu-klungsu nderek udu nggih dulur Ponorogo nggih wonten ingkang ngersakne Wah, Mas. nggih alhamdulillah. Jenengan melangkah wonten Ponorogo dan sekitarnya tanipun dadi srana jenengan tambah paseduluran Mas Gareng. Injih leres. Lah niki kangge tutupan kula nyuwun dumateng Mbak Lia Sundari. Nggih. Wau sonten wonten ingkang ngersakaken kinanti sandung Slendra Sanga Mbak Lia. Nggih. Cakepanipun mang pendhetaken saking nika punapata mirah ingsun nika. Ha nggih. Lan ugi nderekaken sugeng kondur dumateng Pak Ekenes adoh-adoh saking ngundhakan tindak mriki. Mas Haji. Iya. Wing wis bakdan ya itu. Mbon, wah luar biasa. Matur nuwun sak kunduripun ngantos dalem mugi-mugi manggiya rahayu. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Sundari. Buka celuk mawon nggih.
Elisa, terima kasih.